Ora. Ya ya apa apa ya pengen apa ya tak lahirke ya Truk ya ya ya. Yo pengen karo sing ndi? Pengen karo sing ndi? Kowe iki kok ngawur ora to, Kong? Ora kok oleh ngawur ya meng omong apa ya Mbak, nembang Mbak. Muni ta. Matur sembah nuwun meh. Petruk ki sok nyuwiti Gareng karo Bagong ki kala mangsa sok ora muni. Ndelalah kersaning Gusti merga dongane dus kunret. Muni. Matur sembah nuwun meh. Menjelane Pak Misidi pancen anggone kagungan kersa kuwi pancen piyai sing luar biasa. Nganggo dekor mongko dekore ora dekor biasa, dekor dekor apik. Mongko panggunge rejing wah katon le megah, katon le endah, katon le gagah. Waduh waduh. Mongko kahanan barudan ayo ta. Sinden-sinden nek wah ndelalae padha ora sangu kemul. Ya kurang-kurang bejane iki mengko gandeng hawane dadi adem. Kurang-kurang bejane engko tekan ngomah ya ya diklothoki ya ora apa-apa. Nggih, matur nuwun. Dasare iki diparingi ngampil gongso sak ringgite kagungane Kang Masku Jember, Mas Wahyu Don Septiawan matur sembah nuwun. Apa Apa kuwi? Ana wong main voli apa? Kok blak-bluk blak-bluk. Nggih. Wayange wae elok kabeh. Ha ngene iki cocok karo aku. Wayange Solo kabeh. Gagrak Surakarta kabeh. Nih iki aku ditareni arep nganggo sing prada apa sing ora. Mboten sah kula niku. Mengke nek wayange prada mengke malah pradane tetel kula kangelan nempleki prada melih. Wis. Matur sembah nuwun. Gamelan ya prunggu. Yogane ya terbuat dari nasi. Mergo wong yoga-yoga ki ya perjalanan rene nek ming 13 jam kuwi ana. Arang ya wis dela-dela mandeg, dela-dela leren. Arang piyayi kakung ki nek ora udut karo ora diudut ki ora betah. Dadi kudu mandeg sithik. Nyeng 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 nyong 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 nderek ndedonga kagem penjahipun Bapak Misidi sak keluarga anggenipun sampun kaleksanen nyupetaken keng putra mugia sageta dados lari ingkang migunani tumrap tiyang sepuh kekalih tumrap nusa bangsa miwah agama. Allahumma amin. Sareng kanca-kanca Ansor Laras mereka dipun sengkuyung dening waranggana saking Laladan Banyuwangi mriki matur nuwun gelem nyengkuyung aku sak kanca kersa nyengkuyung kanca-kanca saka Ngayogyakarta. Ya muga-muga lelahmu menjadi berkah. Amin. Tak tetembangan aku kanggo nimbali kakangku karo adikku. Sore-sore padang bulan ayo padha dolanan rene-rene bebarengan rame-rame asale saka tela mata ngantuk iku tambane apa ala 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 gethuk asale saka tela yen ora petuk atine rada gelo aja ngono Mas aja ngono kadung janji aku mangko gelo. Hop. Tung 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 apa? Tung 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 sahur apa piye? Turun ya, Truk ya. Padha-padha. Heeh. Kahanan udan ngriwis-riwis kaya ngene iki pancen prayogane nggodhog mie. Oh iya. Nggodhog mie karo ayo ta. Wah kowe iki kok potonganmu anyar, Kang. Anyar. Karang aku bar kurban. Weh. Ngendikane para alim ulama kuwi nek melu kurban, iya, Idul Adha rambute ora kena dipotong sik. Nah iki gandeng wis belean. Iya. Ora aku terus pangkas kaya ngene iki. Lha iya, heeh. Ngaturke pandonga apa kowe kanggo Pak Misidi sekeluarga? Wah. Senajan to randhat anggen kula ngaturaken kula nuwun Pak Misidi sak kulawarga. Luar biasa. Sing baku kudu diaturke, Truk. Apa? Aku matur nuwun banget ana ngersane Pak Misidi sak kulawarga. Iya. Nimbali awake dhewe saka Gunung Kidul. Wah, apa kira-kira kene iki ora ana dalang sing luwih apik? Apa kira-kira kene iki ora ana dalang sing bener-bener Memumpuni kok malah trima nimbali aku sak kanca weh matur sembah nuwun sanget. Mugi dadosna berkah tumrap panjenengan sak kulawarga Bapak Misidi lan ugi berkah kagem kula sak kanca matur sembah nuwun. Lah iya, heeh. Kowe iki ditimbali mrene iki diparingi kesempatan gladi wanuh nggulang tepang. Iya, bener to? Iya. Sijine ngono ya awake dhewe ya melu ngenalke. Iya. Ngene iki lho, Gagrak Ngayogyakarta iki cacakane kaya ngene. Iya. Wiyogane awake dhewe saka Ngayogyakarta iki cacakane kaya ngene iki supaya warga masyarakat kene pirsa. Lah iya, supayane mengko banjur ora ana fanatisme. Heeh. Banjur ora ana sing fanatik mergo saka jasane panjenengane almarhum Ki Seno Nugroho kuwi sing jeneng Gagrak Solo karo Gagrak Yogya kuwi saiki dadi ora ana bedane. Bener to? Sing maune wewengkon ki kulinane nanggap dalang Solo saiki mergo jasane Ki Seno Nugroho almarhum dadi gentenan nanggap dalang Yogya. Oh lah iya, heeh. Wong jaman biyen ki wong Solo ki wong luar Yogya lho iki. Iya. Ngarani wayangan Yogya kuwi wayangan apa? Wayang kok keprake kaya wong dodol bakso. Wah. Kuwi tenan kuwi. Lah iya. Ning wong Yogya ya gentenan. Wayangan cara apa keprak kok nganggo pacul digandulke. Lah iya, ya wis ana werna-werna lah. Iya. Sore-sore ning latar karo kancane dhewe. Oh, karo kancane kok dhewe. Rame-rame tetembangan sakarepe. Ayo kanca. Kanca ayo mokon desa. Namung kowe sing marang-marai. Tang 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 tung tung ta tang tang. Wah, HP ku kodanan. Iya. Pro kancane sapa kok andang semono ngawur warga ki nek nganake tasakuran ki mesti tutuk le mirsani, Truk. Ha iya. Ayo mergo sangka gentur anggone tirakat kok ya, Gong. Bener kuwi. Iya. Mula awake dhewe sowan mrene ki ya melu ngalah berkah. Iya. Mergo kene kuwi dadi apa cara dene papan panggonaning para ulama saka kalangan agama apa wae mapan ning Banyuwangi kene. Lah iya. Neng kene kuwi anu, Gong. Apa? Beda penemu ora padu. Heeh. Terus beda bocah ora bubrah. Wah iya. Beda bocah sing ana beda kok beda bocah. Atur nuwun. Ki anu, Mbak, aku pengen ngrungokke suarane sinden loro ki, Truk. Sing piyai kene kuwi. Heeh. Saka Mbak, iki Mbak sing cedhak sing saka kene dhewe iku, Mbak. Oh iya. Nganti sapa mau asmane aku lali. Ayo kenalane kok ya ora apa-apa. Oh lali iki wajar mergo kowe iki mikir kewajiban iku ora mung siji. Heeh. Kaya aku ora ndek gawean ngono. Cetha kelingan jenenge aku. Wes. Iya. Sugeng enjang, Mbak e. Nggih, sugeng enjang, Pak Dalang. Waduh, aku diundang Pak, Tru. Ya ora apa-apa. Wong ki apa-apa ki nek agi nang ngisor blencong ki pancen lagi ketrima. Ya amin. Iya. Dadi Pak terus buke sinten, Mbak? Oh, lambemu ora. Paring asma sinten, Mbak? Asma kula Hapsari. Mbak Hapsari, oh iya, Mbak. Mbak Hapsari. Iya. Iya. Nggih. Tindak mriki kalian sinten? Kalian mamane. Kalian kang ibu? Nggih. Oh, nggih. Men. Klimen. Karo ibune ku lho. Jare arep nembung. Kowe iki kok ngenane ora. Nggih. Nggih ampun pripun-pripun nggih Mbak nggih nderek-nderek astor laras niki. Wong-wongane cong kabeh. Mboten enten kok jeneng mengke napa niku sinden di plotroke. Musuh apa kowe. Ya ora ana critane kaya sinden di intimidasi niku mboten enten mboten enten ceritane. Oh iya. Matur nuwun, Mbak. Nggih, nggih. Nembang, Mbak. Mbok anu asung suwanten. Weh, asung suwanten barang bahasamu. Asung jumenglung, wes. Nggih. Diparingi Jawa nggih. Nggih, Jawa, Jawa, nggih. Kitir Sumilir. Oh, Kitir Sumilir? Nggih. Nggih. Niku lagu Jawa, Mbak, senes lagu Afrika. Oh iya. Lagu Afrika iki sing kepiye. Kale anu, Mbak, kale jumeneng, Mbak. Iya. Ki lagu anu, Truk. Lagu dangdut, dangdut, iya. Iya. Ki terus sumilir. Karyane Ki Gedhug Siswantara. Oh iya. Ya disebutke ngono kuwi kok. Nggih. Ki terus sumilir monggo kanca-kanca kaya ngawe yo. Ora Mbak sing Mbak Hapsari. Wah, sanes. Heeh. Mangan jur lakune ngangen, Truk. Wah iya. Udane rada deres, ya ora apa-apa. Bakune ora tampu kaya mau, Gong. Heeh. Iya. Kiwane Mbak Hapsari kuwi sapa? Heeh. Ya mau wis pitepangan jane ning lali meneh. Nggih, nami kula Mbak Diah Ayu. Mbak Diah Ayu, oh nggih. Oh iya Mbak Diah Ayu. Kelingan aku. Nembang, Mbak. Mang jenengan maringi tembang napa wis sakarepe sampean. Aku ora ngarani, Ndak. Mundhak ora prayoga kedadiane. Iya ta? Loh, lah iya. Wah iya. Diparingi ujiwat mawon. Napa? Ujiwat. Pelok barang. Nggih. Oh, nggih. Sae menika. Oh iya. Monggo, Mbak, ngenjang napa sakniki? Sakniki mawon. Oh, nggih. Tembangipun Ngujiwat. Iya, karyanipun sinten, Mbak, tembang menika? Pripun? Tembang Ngujiwat menika karyane sinten? Didi Kempot dengkule. Sing meking jan rada kisruh kae. Didi Kempot. Iya. Tembangke, Mbak, mangga. Niki bawa riyen. Bawa nggih sae. Mangga. Nah, wonten sing ngersake panjenengan kan jumeneng. Iya, karo ngadeg kok ya tandane angin iki men rada. Wah iya. Iya. Beh, beh. Piye, Kang? Ra piye-piye. Heeh. Monggo, Mbak. Moji nembro. Duni Mas Mustika ning wah, gembroh iki aku. Wis men. Aku wae. Udan kuwi ya berkahe Gusti kok. Heeh. Aku anu Truk, ngapa? Kapok aku. Mergane reti aku ora mboke hotel dhewe. Sing nggonang iki jan maeka aku kok. Aku ya kulino maeka wong. Dekne kulino tok paeka, kowe dipaeka genti kok ora gelem. Ora gelem dipaeka kok gelem. Sapa sing gelem dipaeka? Iya. Monggo aku wis seneng banget ketemu mbak-mbak resepsionis. Wis. Seneng. Iya. Ngono, Kang. Heeh. Iya. Enggak, Mbak. Waduh. Dhuwur, Mbak. Apik kuwi, apik nggo gong beri apik kuwi. Gong. Urung. Urung ta? Kecelek aku. Iya. Biasane sing ngegong ki urung rampung gage-gage dirampungi kok nek kae. Oh, ae. Wis mbayar kok ya, Gong. Wis mbayar. Ya mung muga-muga ora kesebar. Ora. Gong. Lali wingi ra nggawa gong beri kok. Iya. Nganti disediani karo bapak-bapak peladen. Iya. Ya ora apa-apa, kae engko nggo gong beri apik. Nggo, Mbak. Sapa iki, Truk? Diah Ayu. Wah, Mbak. Mbak Diah. Oh iya. Mbak Diah. Nama panjangnya Ngadiah. Wes. Ah iya iki gak senengane ora. Mbak Anggi kae nama panjangnya Anggimin. Wah, Anggimin. Ayo nembang ora kok mah. Ganti jeneng sak geleme dhewe kapan le bancaan. Ayo Mbak, Mbak Era, jumeneng Mbak. Ngopo malah? Heeh, dikira amba mataku kok ora. Heeh. Kembangane nyelep wae. Ngelih kok ya reng kowe iki senengane ora. Ngomongin wong mangan ora. Engko Mbak jumeneng mumpung iki larase isih pelok barang. Nembang jenang gatul. Wah. Jenang gula kok jenang gatul. Jenang gadul. Wah. Jenang gula, Mbak. Gelem kok. Hah? Gelem. Apa? Jenang kowe mau. Wis tak kurek ngono kok. Nek gelem tak kei. Wah, moh. Moh. Iki mau jare Mbak Anggi. Apa? Jare mau Mbak Anggi. Lah aku ming muni nek Mbak Anggi jenenge dawa nama panjange iki ngono ora kok ngakon Mbak Anggi iki ora. Oh. Ngono. Ngoten. Jan sampean wis tak incer ke Mbak Diah mau lenggah ngono, sampean iki koyoke pengen nembang ngono dadi. Oh, apa? Sing pengen ya jenengan kuwi. Ora, ora. Ya ya apa apa ya pengen apa ya tak lahirke ya, Truk ya, ya, ya. Yo pengen karo sing ndi? Pengen karo sing ndi? Kowe iki kok ngawur ora to, Kong? Ora kok le ngawur, ya ming omong apa. Ya Mbak, nembang, Mbak. Ngopo? Jenang gula kuwi mau ta. Nggih. Nggih. Niki langsungan mawon. Non? Langsung mawon. Langsung mawon mboten napa-napa. Prayogi menika. Ya boleh. Heeh. Jenangku. Ya. Jongis. Ya nganggo leren men rada anu. Nganggo digoleki barang. Ha iya. Adem-adem ngene iki ilang e. Ngene jenengan ilang kok. Heh? Ngene jenengan ilang kok. Heeh, arep melu goleki apa piye? Lah gak kapiye ketemu kok dadak digoleki. Mbok menawa arep ngewangi sambatan. Lah nyambat barang goleki dhewe ya. Ketemu nggone. Iya jane. Ning rak. Ngapa? Ora ora. Ya, Mbak. pacenan bener, Mbak. Sing sampean ngomong kuwi bener. Pripun to? Ngomong apa? Heh? Kula iki ngomong apa? Jare sampean pengen nembang ping pindho. Ping pindho? Heeh. Biasane cok pisan kok. Alah, aku yakin nek sampean pengkoh ping pindho. Ngopo, Pak? Malah mung suwe sing ora. Mung suwe sing kalah iki. Heeh. Apa lho Mas Sulis? Ora marahi Mas Dalang to, Mas Dalang ki ora ngerti. Apa pun ngerti napa? Kono Mas Sulis ki jane ya memantang ngono kuwi ning aku ki. Ning ya aku ki gandeng rumangsani aku wong kuthunging nalar cingkranging samubarang ya aku ngupadi. Wah. Dadi kowe meguru dhewe, meguru dhewe. Golek sisik melek dhewe. Mergo wong urip iki diwajibake ngulir budi ngasah kadiwasan. Oh iya. Tapi liwat apa kuwi le golek? Ya perkara kuwi mengko tak kirim neng saluran WA wae lah. Oh, aplikasi hijau. Heeh to? Eh? Aku nganggo sing werna ungu kok, Mbak. Oh, werna ungu. Ya kok njaluk. Sing ijo nomorku wis di kedeteksi. Ambemu lah. Anu wong kan diwajibke ngulir budi ngasah kadiwasan. Iya. Lah nek aku ngulir budine wis sebagian wis entuk, mung kari kadewasane sing ngono. Oh iya. Nane. Iya, tenan kowe. Apa? Kene apik. Mbok jenengan wae. Mah. Apa? Omah kok dadi ra karo-karuan aku. Sampean wae, Mbak. Nggih. Kok ndak ora lega ya to? Heeh. Wis kadung ngono ora sida. Ya, Mbak. Slow. Ya wong kok Swara penake kaya ngono ya, Kang. Heeh. Suarane. Iya bener, suarane penak nek disuarane ora penak. Oh, iya. Nek nyuarane ya ora penak kok ya, Mas. Iya, iya, Mbak, iya. Lah nek ora nyuara ya ora penak ki, Truk. Wis mah cangkemmu. Apa kuwi? Hah? Apa? Lah wong kan duwe suara kepenak. Heeh. Iso diarani kepenak nek wong kuwi nyuara. Terus Nek ora nyuara ya ora kepenak. Ya, ya Truk ya. Lambung. Wah kowe iki. Iya. Enggak nyuara gimana gitu. Lah ya mosok ming kaya karo barang mati. Sajake wis apal ta jenengane? Oh, kuwi. Ayo. Ayo, Mbak. Di. Teruske, Mbak. Konangan dalangi. Hah? Konangan. Aku ki ya ming iki mau ki bahan sing menehi Mas Roni kuwi. Oh, apa Mas Roni omongin Mas Roni karo aku kok. Iya. Oh, Mas Sulis ya karo aku. Le ngopo le karo sampean? Ya le jagongan mau ora enek sing karo jenengan berarti jenengan kan wis pengalaman. Jagongan ki kaperang dadi rong perkara, Mbak. Piye, pripun? Jagongan lahir karo jagongan batin. Oh. Nafkah ki ya kaperang dadi rong perkara. Nafkah lahir karo nafkah batin. Lah iki neng kene sampean jagongan karo Mas Sulis karo Mas Roni iki sing jagongan ki dalam arti kan, yo monggo. Apa? Ora tau gelem jedhekke. Eh? Ora tau gelem jedhekke jenengan iki. Apa-apa ki nek di ora diteruske ki kagol. Aku ki wonge ora seneng nek gek mloho ngono ki. Mloho ki napa? Mloho ki apa enenge ngono lho maksudnya aku iso ngandani ning golek ana werdine dhewe. Oh. Loh. Lah iya. Sanepa berarti ngoten nggih. Nggih, sanepa, Mbak. Multi tafsir. Iya. Terus niki nggih. Nggih, terus belok ngiri. Lurus. Nah, teng mriku enten mungkin pun enten sing ngambirke. Mas, pinarakane kamare kosong. Ngoten niku. Kamar mandi dalam. Jeneng kula sampun Mas Dalang. Nggih, Mbak Era, matur sembah nuwun. Mun maringi tetembangan. Ayo kuwi sing krok-krok kokot bolot kuwi. Sapa? Mbak Fia. Kowe iki kok ngawur tenan lho ora karo. Aman aku karo kowe ora tau akur kok. Nek nang panggung ora tau gek gelem akur. Wis resik ya. Ayo, Mbak. Ayo lomba-lomba Lovina ayo. Apa apa? Lomba-lomba Lovina. Ora lucu. Biasane nek Mas Juang muni apa ngeloki apa ngono kuwi terus liyane ger ngono ning iki sorry. Sorry itu saya. Ayo Mbak Fia, Mbak. Ah, iki sinden paling riwil dhewe, Gong. Heeh. Tenan. Loh, loro, wah maruk. Iya. Sugeng enjang, Mbak. Nggih, sugeng enjang. Wah, nggih. Pripun keluarga sami sehat? Alhamdulillah sehat. Wah, nggih. Kok cuek men to? Tak kira wis rampung iki. Apane sing wis rampung? Urung wae kok mutusi dalange aku apa kowe? Lah wis telu. Telu? Wis Sing nyanyi nek wis telu. Biasane nek goro-goro ki sing nyanyi telu. Lah sampean hitung iki mau Mbak E, Mbak Apsari, heeh. Mbak Diah, Mbak Era, wis pas telu. Kowe kok kaya wong bambung ngitungi wong barang iki. Lah piye to? Umpama wonge semono ku ya wis ora usah diitung, bambung ngitungi wong. Ya, wis ora sida ngitung. Kon ngopo aku? Ayo duduh apa ngapa ngono. Ora iso aku, duduh ora iso. Daud ora iso. Kuwi iso. Wong perjalanan kok karepe terus arep ngejak mandek ning hotel Merah Putih terus. Apa kuwi? Ayo pom kuwi mau lho. Oh iya, Pertamina Merah Putih. Sesuk ki pempersan. Lah kanca-kanca lho ya iya. Pempersan yo an doan. Bu, ora yo nek aku medun ki ya do melu medun yo an. Kudune ki do berterima kasih karo aku, aja malah kaya ngono kuwi. Sama-sama, sama-sama. Besok lagi ya. Lah ngopo? Kalau wis diseneni karo sopire. Yo ngreton ora gelem mundhak-mandek. Wong loro ki nek wong loro kuwi nek dithokke apik, Gong. Apik wis. Apik. Wis kaya perang Bratayuda. Ha iya. Apa kuwi? Ayo aku kon ngopo iki? Reklamasi. Ora iso aku. Mbok sing tenan. Sampeyan wonten mriki menika waranggana. Nggih. Nggih, Wiraswara Putri. Nggih. Wiraswarawati. Nggih. Nembang. Wah, jan wis. Lah nggih. Gek tembange napa? Tembange napa ngoten? Ireng manis. Wah, pun putih saniki, Mas. Ayo mengingat wis ora kasakinan. Wis putih, wis ora ireng manis iki saiki lho. Ning yo nostalgia sing biyen-biyen lho, cara dene wong ngruwat Sukerta. Kuwi mesti nganggo nostalgia hal-hal yang Sukerta sing neng masa lalu kuwi diingat kembali untuk dilupakan. Ya, Gong. Heeh. Heeh. Dipelajari apa? Gandeng pun putih diganti mawon. Apa putih manis? Wah, kok sok ngenyang senengane ora ya wis. Mbok sing duet ngono lho Mas, ungket mau ora ana lagu duet to. Oh, kowe pengen duet karo sing Jaipang, Mbah? Ora. Pengen duet karo kae iki lagu-lagu rapal ora usah dijai duet. Medis, medis, medis. Wah, iki sing ngusulke kembang rawe iki ya rada. Oleh ora Mas duet? Karo sapa milih? Karo Mas Adi wae no. Mas Adi. Rasane kok werna. Oh. Wis tau sing mengking. Sing mengking diurak penonton biyen. Ayo Mas Adi, tunjukkan pesonamu. Ngadeg karo Mbak Niken. Mbak Niken sinten? Mbak Via, wah jan. Wonge ra melu ki tadi tak kira. Iya. Ayo Mas. Aku di WA Mbak Niken ki anu ngene iki, Dik, aku izin ya, Dik. Eneng acara apa Mbak aku ngono. Bakar-bakar. Tenane? Heeh. Bakar-bakar apa? Bakar-bakar tetangga. Enggak boleh bakar-bakar tetangga iki. Monggo Mas. Monggo Mas Walo ya. Ngadeg no Mas. Nggih no. Gek unine engkuk-engkukan ngono neh. Aja mesake wis viral ya videone. Wong kaya ngono kok dimesake. Lah wis viral lho Mas. Viral ya men. Viral 12 juta view. Waduh, waduh. Ngalahi viewku. Yo aja jenenge ora mendalami peran rene. Sugeng enjang, Mas. Nggih. Wah, iki. Paling asma sinten? Waluyo. Mas Waluyo. Biasane ra ngono lho, Truk. Biasane piye? Pripun? Angger dibaleni paling asma sinten? Dhek wis muni Waluyo. Tak baleni meneh. Sinten? Waluyo. kuwi dadine. Niki benten benten kotae benten. Oh. Lah anu brandingane. Loh. Branding. Lah iya. Oh lah iya. Lah iya. Nek Banyuwangi iki brandinganmu piye? Ayo ngene iki. Oh, ngono. Oh ya syukur. Lah aku manut dalange ya ya. Nggih. Paring asma Mas Waluyo. Komplitipun sinten? Waluyo Asmara. Nah. Dalem Komplitipun Mas Waluyo sinten? Waluyo Hadi Joko. Oh, nggih nggih. Waluyowati. Ronaldo Wati kok Waluyowati. Nggih. Wonten tembangipun tali kotang, Mas. Tiwas ombo lintang asmara dikon kotang. Sing wis kerep-kerep diunekke iki aja Oh ngono. Sing ndudah. Ya ya, tali Mutiara kotang iso Mendem. ora kira-kira? Iso, iso wae. Mas Waluyo, Dalem panjenengan nggih ngagem tali napa saged lagu tali kotang iki? piye-piye ini? Rak nggih apal ngoten to maksude? Insyaallah. Monggo, tembangipun tali kotang karya almarhum Cak Dikin. Monggo, Mas. Yen wis tak tukoke wujud tali sakotange saiki wis kok ilang saslirane Lunga menyang ngendi? Lunga menyang ngendi tanpa pamit ra ngabari apa lali kowe karo aku iki lan regane manewu kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang bukasane kowe ilang ning ngendi aku goleki tali kotang. Iki pas taline aku durake mergo aku dijodohke malah karo priya sejen wis cukup mung semene Tali kotang iki tak simpen tekane pati tali kotang saksi tresnaku kang suci. Iya iya iya. Biyen wis tak tukoke wujud tali sakotange saikine lah kok ilang slirane lunga menyang ngendi tanpa pamit ra ngabari apa lali karo kowe karo aku iki. Nadyan regane Suwun wah. Waluya nyuwara ya bagus. Kaya wange. Iya. Nganti Ndara Janaka rawuh rene iki lho. Wah, awake dhewe kesuwen kok ya ora. Baguse tumpuk undung na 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 na. Dasar bagus lencir gudhek. Wis wis. Lencir kuning kok lencir gudhek ora. Nyadong dawuh Ndara. Yat langening kalang yawana klar pandan moncara. Dina ner kekonang surem sorotetan padang ong ong ing. Aja padha ketunggul nggonmu gegojekan Nala Gareng. Kula Ndara Petruk kula den. Apa dene Bagong? Pripun Ndara, kula nyadong dawuh. Ngelingi kegayuwaning wong atuwamu ya Kakang Semar Badranaya. Ingkang sakmengko kuduga bakal miwiti anggone mbangun kayangan Maratadyagi. Tut wuntat lakuning Arjuna, aku bakal sowan ana ngersaning wong atuwamu Karang Kadempel. Nala Gareng Petruk apa dene Bagong? Sarating pandam sumula amadhangi jroning pasarean ngenani wadana rama-rama kalingan rangan sang dyah manah hengkung sumungkem goleng sang kakung rerempa alon wuwu sira babu yayi eman eman mane mane eman biraten te prong toya ulun tadah runde ulun tadah runde. Sang Raden Arjuna ingkang mlebet wonten ing telenging wana ingkang dadya dalan tumuju